Lala. Tenan iki, Cak. Nek iki tenan, Cak. Tenan, Cak. Lo, Cak. Grofyak, grofyak. Grofyak, grofyak. Grofyak, grofyak. Lho, cangkeme sak ngono, Cak. Iki gawil, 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 guys. Oh, tete, gawil, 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 kamu manut bapak, kamu manut bapak, kamu manut bapak, eh, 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 tunggu dulu toh, sini sayang, sini, sayang sini, sayang sini sayang, cangkeme, cangkeme sak lawang. Wah. Sakmene ra apa-apa. Ki ya babon. Ya ra. Tung tung. Lho pipis neh, Cak. Cak pipis, Cak. Cak pipis. Ya ya ya. Oh, sakmene oh. Oh lah pipis terus. Iki lho, nek iwak pipis iki lanang ngene iki lho. Lah iki peline ya ta. Lho, iki. Iki peline iki. Oh. Oh, lho. Kan udah cek mau, Cak. Bentar ya, Om. Enggak, pindah ora, Cak. Ora ya ora apa-apa aku sak-sake kok. Aku manut kowe. Manut. Pindah. Yo, adoh kowe lho. Yo, ledeske. Les ngono lho. Allah, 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 cak, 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 cak. Oh, ngono kuwi ta mangane. Oke, gersak mene sak tekem cak. Mangane gaple iki ora mletes aja. Hah? Ya pindah ra. Aku nang dinding tok iwak lho guyon. Padha wae. Nanggere kowe tok iwak aku ya tok iwak. Ndawang guru ro murid kok. Gurune kan sampean, aku kan yo murite. Apa seminggu ping papat to ora. Pindah lho Pak No iki. Ngenteni Cak Aris sik. Iki ya gelem glo. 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 Iki ya gelem, Cak. Lho, mumbul neh. Oh. Ah, geser ngidul mlebu sisan. Aduh. Allah, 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 Allah. Enek iwake no. Ini gersak ngene. Hah? Oh, ngono dong entek iwak. Ke.
Kuwi lok tenan lho lumute iki. Kok kaya lumut sawah ya, Cak? Lumut. Kayak lumut kali. Hmm. Terus ke. Hmm. Hmm. Allah, Allah lah. Mangane gablek tenan iki. Ger sak mene-mene ra apa-apa ya, Cak? Ki ya iwak. Nen, babon ki bonus ya, Cak?